Waya ngaji pilar lur, jam songo iki lur. Sampai jam merah lur. Ya ora nemblenger sing dulu mambayar. Lali lur di komen iki Pak Sotik lagi ngaji pilar iki lur. Nah, gak kono lho. Gak kono. Oh, sing digarap durung mari, mai dhewe wis mari. Bayaran Sabtu Minggu entek lur iki lur. Akan rondo iki. Akan digolek rondo lur. Kan perbulan lur. Kan karaoke lur. Lur. Komen lur. Lur. Jane mas Pak Lur. Atelatane rapat tangi Lur. Wis suwe iki Lur, lah mulai iki 2 wulan setengah Lur. Atelatane rapat tangi. Atelatane teng Lur iki Lur. Atelatane mengker Lur. Nyekel dhuwit. Kira-kira 4an Lur. Wah, ini ada orang papan.